Teman-teman di dalam sutinya katuran tumuju ing sasana pagelaran nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukurillah ala nikmatillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni abdillah amma ba'dah. La hawla wa la quwwata illa billah. Hadratul kiram, para alim ulama ingkang tansah siang dalu sumanding kitab suci minangka sarana panembahing ilahi rabbi ingkang dados patuladaning para santri, para sesepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas sarta lebda ing pitutur ingkang pantes pundi-pundi, para pangembating praja, para satriyaning nagari minangka dados pandang-pandhoming para kawula dasih ingkang kinurmatan, para bapak ibu ingkang lenggah ing dalu menika saha para sedherek sedaya ingkang tansah bagya mulya
mliginipun pinanganten kekalih inggih menika kadang kula dan Mas Bagus Budi Setiawan dalah Nimas Ayu Intan Sulistyowati. Meh lali jo. Itu bojone ya lali. Kurang tak catet tok ya. Purwane atur sumangga bledharaken manunggal puja miwah puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit saking rahmat barokah satemah babar daya pangaribawa dumateng panjenengan dalasan kula kajihna ing kalanggan menika panjenengan dalasan kula saged kempal manunggal kanthi kararjan tebih ing sambi kala. Allahumma sholawat salam mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wiwit wonten donya menika tumaking delahan. Amin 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 ya rabbal alamin. Kanca ngerti tugas dalu kita apa kon madang kon madang mengko jawa jumblungi wong-wong mengko kon jumblungi wong-wong beneka dalu samangke kru kesenian jemblungan santri tinimbalan panipun Bapak Solihin dipun suwun ngregengaken swasana dawuhipun Kang Mas Budi ing dalu menika ugi dipun suwuni Ibu Pandonga mugi-mugi Kang Mas Budi sekarang garwa tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma ugi dipun suwuni jemblungi kadang-kadang ingkang sami rawuh ing kelanggan menika maksudnya kan jemblung niku ngawontenaken pagelaran jemblung memperkenalkan jemblung bilih jemblung menika kesenian Jawi kang asifat Islami. Kesenian Jawi menika tetilaranipun para wali diterusaken dening para kiai samangke dipun terusaken para santri. Nyata ya. Mula perlu diuri-uri, dilestari, dipepetri kanca. Dilestari. Pokoknya nek wedang opini. Kanca, apa bedane agama lan budaya kanca? Yen jemblung iku dudu agama kanca. Jemblung iku budaya Jawi. Ning asifat Islami ana sholawate. Nek agama yo universal sifat itu kangge wong sak alam donya kabeh. Agama iku peraturan saking Gusti Allah niku kangge umat manusia sedunia. Nek budaya niku budayane Jawa karo budaya Cina wis beda. Budaya iku akal budi donyane manungsa. Nek budaya Jawa khususnya jemblung ku ora melanggar syarat syariat agama Islam. Ya. Lebih becik dipepetri lan diuri. Napa? Bedane tahu kali Hongkong. Lek tahu itu kok lek Hongkong gede. Kanca tenang di rumane. Tenang on di rumane ora ana pantake. Lek tenang omong di rumane
Neng yo ora nek panteke nek diterus-terusne ora ono. Ayo kanca, bacutke alon. Bocap kacarito
Durikala jaman semono ana ing Kerajaan Kediri wonten putri ingkang ayu rupane ingkang paring asma Dewi Songgolangit. Astane Gendewa Gading alise nanggal sepisan bangkeane nawon kemit. Batuke nyelo cendani cahyane sumunar drijine mucuk eri. Godheke simbar rumembun gulune ngolan-ngolan idepe tumengo tawang irunge kencana pinantar kempole nyuntang walang. Saking ayune Kang Anto. Lakune kaya macan luwe. Lengene Gendewa pinentang. Kaya sing ndi? Sing luar dhewe. Lambene igar jambe. Sedet singset pipine nduren sajuring pundake nraju mas rambute ngembang bakung. Napa? Mantene ngembang bakung ora mau ya. Nggih. Awet mau dirias. Untune miji timun. Ringi. Ulate ndamar nganginan. Suarane ngombak banyu mripate blalak-blalak. Kaya mantan putri iki. Senajan to ayu rupane panjenenganipun dereng kersa krama ing sawijining dina Kang Rama inggih menika Prabu Sri Gentayu ya Raja Lembu Amijaya dangu dumateng putranipun ananging Dewi Songgolangit boten atur wangsulan anamung mendel kemawon usaha nyuwun parilah dumateng Kang Raka Kang Rama inggih menika Prabu Lembu Amijaya badhe nindakaken tapa brata tafakur cara santrine murid pikantuk wangsit kangge mangsuli dawuh pangandikan Kang Rama. Sasampunipun pinten-pinten dinten anggenipun tapa brata kawusana pikantuk wangsit laju sowan matur dumateng Kang Rama inggih menika Prabu Sri Gentayu. Dewi Songgolangit lajeng ngaturaken panyuwunan bilih bakal Kang garwa kedah ngawontenaken tontonan kang dereng wonten saderengipun. Ugi barisan turangga kembar 144 cacahipun. Saha pungkasane kedah wonten kewan kang duweni sirah loro ingkang dipun aturaken Dewi Songgolangit menika inggih awrat sanget kados-kados boten wonten kasunyatanipun. Ananging
kersa mboten kersa Kang Rama nganakake wara-wara sajroning sayembara. Warta menika lajeng kasebar nanging kathah ingkang undur alus awet mboten sanggup netepi panyuwanipun kala wau. Ananging wonten kalih raja ingkang sanggup netepi panyuwunan kala wau inggih menika Raja Singabarong saking kerajaan Lodaya, dalah Raja Klana Sewandana saking kerajaan Bantarangin ing wilayah Wengker. Raja Singabarong menika manungsa ananging kadya macan. Ulunipun ketel banget kang kebak tumo. Satemah kedah ngingu manuk merak kanggo nutuli tumo kala wau. Panjenipun ugi asring tumindak kereng dhateng rakyatipun ingkang dipun anggep bangkang kanthi menehi hukuman pati. Wondene babakan asmara dereng wonten manudya kang pantes dados permaisurinipun kajawi Dewi Sangga Langit. Kangge mujudake babakan kala wau Raja Singabarong ngutus para punggawanipun madosi turangga kembar kang cacahe 144. Uga kewan kang duweni sirah loro. Lajeng ngerahaken seniman kangge ngripta tontonan ingkang dereng wonten saderengipun. Sajroning wektu kang sampun lumampah, kawusana Raja Singabarong dereng saged ngumpulaken panyuwunan kangge netepi sayembaranipun Dewi Sangga Langit. Satemah dadosaken susahing manah, panjenenganipun sumrap bilih tiyang sanes ugi kepengin garwa Dewi Sangga Langit. Inggih menika Raja Klana Sewandana mila panjenenganipun ngutus Patih Idrakala kanggo ngirim prajurit supados dhateng Bantarangin kanthi ancas ngincer Raja Klana Sewandana. Sasampunipun pinten-pinten dinten Patih Idrakala nindakaken pakaryanipun ngincer Raja Klana Sewandana laju suwan matur dumateng Raja Singabarong. Matur Raja Klana Sewandana sampun kasil anggenipun ngumpulaken sadaya panyuwunan kangge netepi sayembara. Anamung kewan kang duweni loro sirah kala wau dereng pikantuk. Raja Singabarong jumeneng saking kursi kencana laju paring dawuh pangandikan. Patih Idrakala, nuwun inggih Kakang Prabu. Sineramu enggal siaga ana prajurit kanthi gaman pusaka kang jangkep slirane rampas sakabehe kang diduweni Raja Klana Sewandana. Ngestakaken dawuh Kanjeng Prabu pinjang menapa anggenipun bidal. Sesuk-esuk ana tengara bendeberi kaping 3 enggal budala. Nun inggih Kanjeng Prabu ngestakaken dawuh. Sasampunipun cekap anggenipun matur Patih Idrakala benjang enjingipun wonten tengara bendeberi kaping 3. Laju prajurit saking Lodaya samya bidal sanalika. Kapiyatsa saranipun lir ombake
Raja Klana Sewandana lagi nandhang ngumpulake panyuwunan kangge sayembaranipun Dewi Sangga Langit. Ing dalem wektu kang sedhela sampun saged ngumpulaken kalih panyuwunan netepi sayembara. Anamung satunggal ingkang dereng pikantuk inggih menika babakan kewan kang gadhahi sirah kalih. Salajengipun Raja Klana Sewandana ngutus prajuritipun kendel anggenipun madosi kewan kang sirahe loro. Panjenenganipun ingkang badhe ngupayaken piyambak ananging nalika badhe ninggalaken kerajaan Patih Bujang Ganong dugi lan matur bilih wonten prajurit saking Lodaya ingkang ngincer. Laju Raja Klana Sewandana penggalih ugi paring dawuh pangandikan. Saiki wis slirane lan penderekmu lamur laku dadya kawula cilik ngumpula ana ing papan kang rame. Ngestakaken dawuh Kanjeng Prabu. Prajurit ayo saiki padha medal saka kerajaan Bantarangin, padha lamur laku dadya kawula cilik. Mapana ana papan kang rame-rame kaya dene mapan ana pasar, ana warung, ana prapatan kampung lan liya-liyane. Nuwun inggih Kang Patih nderek dawuh panjenengan. Yo, ngono enggal budal. Seblak magunturan bebarengan. Sasampun prajurit penderepun Patih Bujang Ganong bidal lamur laku dadya kawula cilik lan dadya kawula bakul ana ing pasar. Kocaping carita nuwuhaken kasil anggenipun prajurit saking Kerajaan Lodaya ingkang laku lamur wonten Kerajaan Bantarangin. Prajurit Lodaya kala wau dipun rangkat dening prajurit Bantarangin lan dipun paringi pitakon. Menapa ancasipun ngincer dhateng Kerajaan Bantarangin? Ananging saderengipun rampung anggenipun paring pitakon, prajurit Lodaya kala wau nyedani dhateng pribadinipun tegese bunuh diri. Saking asil pitakon kala wau salajengipun dipun aturaken dhateng Raja Klana Sewandana. Bilih Raja Singabarong dikantani prajuritipun gadhahi kersa badhe ngrebut sedaya syarat sayembara ingkang sampun dipun siagaken Prabu Klana Sewandana. Nalika badhe bidal tumuju dhateng Kerajaan Kediri, Prabu Klana Sewandana laju paring dawuh dhateng Patih Bujang Ganong. Patih Bujang Ganong, nuwun inggih Kanjeng Prabu wonten dawuh.
Singa barong arep nggunakake cara kang sarak kanggo netepi sayembara Dewi Sangga Langit. Bujang Ganong, lho nggih Kanjeng Prabu. Saiki siagakno prajuritmu kanggo nyerang kerajaan Lodaya. Wis tak dawuh Kanjeng Prabu. Sasampunipun Patih Bujang Ganong nyegakaken prajurit laju bidhal dhateng kerajaan Lodaya. Prabu Klana Sewandana mboten remen dhateng tumindake Raja Lodaya. Awit tumindak kang sarak tegese tumindak kang licik. Kanca, urip ana alam donya iku mung sedina. Mula aja padha tumindak sarak utawa tumindak licik kanca. Wong urip yen kepengin slamet aja lali idadahe kanca. Wong urip yen pengen anget yo aja lali wedang jaine. Ayo tanjake cok tembang Umang Sanono.